Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, nama budaya, salam kebajikan, rahayu. Masih setia di jalur satu sikal bersama pria berjilbab. Bos. Kang Aji Kecis. Cari Mbah Saleh kenal karo sapine ngono. Cari Mbah Saleh, Pak. Iya. Ya apa jarene? Iki kok kaya wekku ya biyen. Bulet ya? Iya bulet ae. Iya, sama laptop ya. Sama ngomong apa tapi digawe ngono iku jare. Sak koncone sih bulet ae jare. Kari regane munggah apa mudhun ngono ya. Mudun wae rekane. Manak ping piro ngono ya. Sakniki ya, Pak. Heeh. Sing tas angsal niku. Asal putih, Pak. Asal dugi putih. Gondang. Gondang. Ndi? Oh, gondang kono. Cedhek Tegal Gondo. Oh. Lho ana sapi digawe nek kono. Iku tanah teko Blantik ngono lho, Pak. Oh, Blantike wong gondang. Kono kaya wis gak ono wong anu. Dhisik kono iku akeh kebo. Barang gondang? Iya, Mang. Sampai nggonku kan kebo asline. Gawe di sawah soalnya. Kok mau mulus Riko mari sepone arek-arek iki. Kapan? Bokonge kok. Mosok kate koprosan Lah iya. Kok jan gak pantes arek nom lek giring tapi kopros ngono. Lah iya kok jan ra wiji ngono lho. Tak goyang emang kok sobo emang ambek nyarapi. Diguyang? Tak goyang yang. Oh iya. Muangane awake seger klemis. Wegah mbune. Ki peten karo ah. Sing kita brai menane ya ulan le. Oh sik tas kawin ah. Iki sampe ngrumati aku mi. Sama nikahno ndi? Wis sok akeh sing lanangane Pak. Gak jelas iki. Lah kok nunggu tanggung jawab nang sapa? Nah, aku badine. Oh, badine. Wis gak kira nonton lanangane wis ya. Wis. Bapak wis. Bapak lah masih sing gawe wong akeh. Penting meteng. Kok anake badine nang aku lah. Lah iya. Nah ini kalau hamil itu walaupun dengan pria manapun nggak peduli ini, nggak akan nuntut tanggung jawab. Kalau yang nggak hamil dia pusing gitu loh. Gua ngeluh lah hamil. Ya. Ya. Lah kok garapane sapa iku? Sing ndi? Kowe kok lore curah ya? Lore curah iku. Wong Glogor iku ya. Wong Boro waktu talang kene iki. Sing nyingkal? Oh. Asale Dek Brojo Gede. Oh, Brojo Gede. Sudah tahu, sudah pernah ya. Bahasa Jawa wis. Wong kejawen are. Engko bahasa Indonesia sangkane mari mangan roti ae. Gak iso balik dipenyetno sambel terasi ya. Makan ae, Gum. Mari kita nang wakam ndi ta, Man? Hah? Mari kita nang wakam ndi ta? Karepku. Ora apa-apa, Dek Kulon kok, Dek Kulon. Ya.
Dalan iki ngulon ae. Lek cara sampean nang dhisik aku bingung lek cara sampean. Rono ngulon. Lek cara aku ngalor om. Oh sing ngene teko lari. Nah yo siji desa siji cara ngene. Oh nglukur lho ambek tumpang rejo ora padha. Bos Musa? Iya. Ambek Bontoro ambek Supitura ora padha nglukur. Ya ora padha. Heeh, sing ngene nglukur iku matahari ini terbit dari lang-lang. Iya tau. Iya. Wah aku lek di sawah nglukur iku lho, matahari ini kok teko nganglang sih ya. Wah iki teko Prodo kok matahari ini. Nang Wakabul urung kandang om. Urung, Semulai apa kabul iki? urung kabeh wong sik urung mari wong sik panenan. Lomboke sik obah kok. Sik nerek lomboke ya. Iya. Hah? Lerem. Ya. Ya. Ya iku bahasa Arab yo. Bosone sapi ya om. Bosone sapi ta ya. Ali bak tak sak jim ha ho. Oh no ya yo. Hop. Lek hop iku mandek om. Hop yo Mas wong yo ngerti. Lah wong tak he kok ora menggok yo. Lah ya iku. Tak his tambah meneng. Ngono lewat wae ya. Kandha ngono ta. Valeriko iku. Ngono ya. Bose ya? Bose. Oh. Heeh. Bosku iku anu bae. Heeh. Oh, ponakane kepengin dijogo ta lek riko kencan pola. Wene kok iku anakku iku wajiku. Oh, iya sih aku ngene. Bojoku iku anu ponakane. Iya anake jajake ya. Heeh. Sing duwe sapi susu iku ah. Sing ndek sapi susu dhisik. Sebelahe lah ana sapi perah. Oh, heeh. Dah, dah. Iki mang enggak petuk Pak Tapil yang ngono men ya. Ora tau campur soalnya ambek Cak Nur. Lah ya iku ya. Ador iki mang rupane lek wingenan tak bersebelahan ah. Enak tak parani. Enak lek ambek Pak Tapir rawane. Rame dhewe om ya. Heeh. Hoi, hoi ngono ah. Dah. Dah. Kawian tak aku lek ambek Pak Tapir. Heeh. Heeh dah. Wong isi bensin sih ah. Siap. Oke. Isi bensine wonge ya. Lah ya iku ngisi bensine wong iku. Tek kowe tak isi muangkom ya Pak No. Iya. Dikirim ah karo wong. Kirim tau ngenteni sampean ora teko-teko. Lah wong kene iki sajane aku nyampe kene iki kudune jam 7. Lebatinku adonan di Pak Iwan nek lho. Ngasar wis jero-jero iku. Kowe tak tono lho dadak dalan buntu sih. Wis awak to lah. Waduh. Waduh mlebu ate dalam buntu nang Tegale wong. Dah, dah. Nah, mari mangan mangko lah. Siap. Tas mari dek Cak Nur iku mang. Yo. Ya mene iso mangan ping 3 kok aku biasa. Wong seger waras, Om. Lah iya. Seger waras iku. Dah. Rudi enggak bendi, Pak. Dek kondo mayit pancet sik urung mari, 2 wulan urung kira mari. Dah. Mas monggo ta Mas. Nggih nggih. Nah ini sebelum mengeluarkan tenaga ngisi solar dulu.
Cak sapa ya? Kak Joko. Cak Joko. Mangan sih, mangan. Sapa sampean Cak? Lukman. Oh Cak Lukman. Cak Joko iki urung rabi ya? Lah kok sik Joko? Dudo mah iku lan di Tegalan. Lah iya. Apa Pak YouTube jenenge? Gawa HP hari kok. Oh, Railan. Cak Lukman gawa. Nah, demikian sahabat Kanyawara video kita kali ini bersama Kang Aji. Saya akhiri, wallahumma fiq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.